Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wa sahabati ajma'in wa tabi'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya hadirin jamaah musalla Darul Karomah Taban ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Nasaihul Ibad, nasihat untuk para hambanya Allah, sakmangke halaman 8. Paling ngandap piyambak itu. Wal mustahillu min itrati. Ada 6 orang yang Allah melaknatnya dan Rasulullah juga melaknatnya. Padahal dumone Nabi niku diijabahi. Yang pertama, orang yang menambah-nambah isi kitab Al-Quran, bukan Quran disisip-sisip. Yang kedua, orang yang mendustakan takdir Allah, boten percaya kali keputusan ketentuan takdir Allah. Yang ketiga, orang yang semena-mena di dalam berkuasa, sehingga yang rendah malah dimuliakan, yang mulia malah dihinakan. Yang keempat, orang yang menganggap halal sesuatu yang diharamkan oleh Allah, termasuk tanah haram iku enten keharaman-keharaman dadak dilanggar, diterjang. Kemuliaan di kota Mekah iku nek roe boten enten alif li haramillah, marang tanah harame Allah, yaitu kota Mekah. Nek Madinah niku tanah harame Rasulullah. Sehingga disebut haramain, 2 tanah haram. Tapi sing Mekah niku Allah, sing Madinah niku Rasulullah. Permintaan Kanjeng Nabi datang Gusti Allah. Sekarang yang kelima, wal mustahillu min itrati ma haramallah. Jadi ini berat. Sing keempat niku kota Mekah niku kota tanah haram, ummul qura, induknya seluruh kota di berbagai penjuru dunia. Kiblate wong Islam kok nglakoni barang sing dilarang ten mriku, eleke niku nggih dobel-dobel. Dadi cara salat ten Masjidil Haram niku 1 rakaatnya sebanding dengan 100.000 rakaat. Maksiate ten mriku niku ya sebanding dengan maksiat 100.000 kemaksiatan. Sami kali napa niku Lailatul Qadar senilai dengan lebih baik 1000 bulan. Nah nek digawe maksiat niku yo senilai dengan maksiat 1000 bulan. Jadi enten enak, enten boten enak. Sekarang niki perkara agung, dadi 6 niki perkara agung sedaya sing diterjang, sing ditabrak. Yang kelima, wal mustahillu lan wong kang ngalalno.
min itrati kang saking anak turun ingsun ai dzurriyyati tegese dzurriyyahku wa qarabati lan kerabatku ana darahe Kanjeng Nabi enten keturunane Kanjeng Nabi tapi kok kendel-kendel menghalalkan mustahil ma harramallah. Lho nek sing maksiat niku wong biasa, wong memandangnya niku nggih biasa. Tapi nek sing maksiat niku wong istimewa, niku efek dampaknya niku luar biasa. Lah yo wong kiai, wong ustaz, wong guru, mangke niku kan ngoten. Wong duwe pondok. Lah niki napa malih? Wong keturunane Kanjeng Nabi kok. Sehingga justru mendapat laknatnya dari Allah niku lebih besar. Boten kok polahe keturunane Kanjeng Nabi terus bebas saenake dhewe boten. Nggih, tambah lebih berat. Nggih. Dosane wong khusus niku nggih tikel-tikel luwih kathah dibanding dosane wong umum. Dadi nggih enten enak, enten boten enak. Wa huwa utawi mustahil iku man orang yang menghalalkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah iku man wong fa'ala kang agawe sapa man fi dzurriyyati Rasulillah ing dalem kalangane keturunane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Samangke sing diceluk Habib rumiyin sing diceluk Habib niku sing ulama teko keturunane Kanjeng Nabi niku disebut Habib. Enten Wonocolo rumiyin kondang Habib Umar. Ene Wonocolo Kang Buntu mriku. Ngajenge KUA niku. Ya niku profesor yae NU Taman tahun 70-an. Mulai 60-an. Rumiyin profesor yae niku Habib. Bi Habib Umar niku terkenal karomah-karomahnya sing luar biasa. Omahe mboten nate tutupan 24 jam niku jendela lawange niku buka terus. Niku rumiyin sing disebut Habib niku sing kiai nih. Sing mboten kiai nggih kiye wonten mawon. Sayyid. Tapi nek samangke mboten. Kaum kabeh samangke diceluk, cowok cilik celuk Habib. Sehingga oleh masyarakat niku bedakno niku kesulitan. Mana yang bisa dijadikan panutan, mana yang belum niku kesulitan. Sami kali samangke kabeh diceluk ustaz kabeh. Masih mulang alif batak ya diceluk ustaz, celuk kiai, celuk wis kabeh. Nek rumiyin niku celuk Pak ngoten mawon. Pak malah wak ngoten, wak Pak D ngoten. Kula ngaji nang Pak D pun. Nggih kiai tapi celuk Pak D. Celuk wak. Ya yali niku rumen nggih wali. Ya ali pengasuh Ali Arafin niku kok kelem nggih celuk wali. Nggih wak. Wak niku Pak D. Samangke sebaten enten wak. Wak niku malah wong dodol-dodol niku wak. Ya, lek. Ale. Yen wak niku nek sepuh Pak D wak. Iki celuk. Ya Imron nggih Pak Imron ngoten. Samangke ciluk-ciluk kan. Oleh jumlahnya koyok akeh tapi yang semestinya belum atau tidak dikatut-katut. Mulanya yang terpelesetan, saya bukan ustad, saya ini proses menjadi ustad. Jadi dengan guyonane. Nggih polahe kabeh-kabeh kok diceluk ustad. Mulang nopo mawon celuk ustad. Ketok jenggoten iki ustad. Wis niku. Akhirnya campur ngoten. Campur niku boleh angel bedakno niku angel. Jane enak wis biasa celuk Pak, celuk Nak, celuk Cak, celuk Dik.
Panggilan yang umum wonten mawon, biar yang membedakan itu ilmu dan akhlaknya, bukan panggilannya. Mboten toko panggilan, mboten toko baju, tapi ya wis toko ilmu lan akhlake, wis niku mawon paling enak sajane niku. Mboten perlu dibejo-bejo gawe panggilan utawa baju. Ngelakoni ma ing barang yahrumu kang haram apa fi'lu agawe ing ma ngelakoni ma minal ma'asi bayane saking pira-pira kemaksiatan wal madzalimi lan pira-pira kedzaliman luwih berat. Malah Kanjeng Nabi dhewe sing ngelaknat. Nggih. Nah, karena itu tadi efeknya itu dampak buruknya niku lebih berat. Nek sing nglakoni niku wong khusus, dampak buruknya niku lebih luas, lebih dahsyat daripada wong biasa. Niku yang kelima. Yang keenam, orang yang mendapatkan laknat Allah dan Rasulnya itu kecuali nek tobat niki sedaya niki nek tobat nggih beres. Lah biasane keturunane Kanjeng Nabi niku gampang tobat. Metik-metik wonten niku gampang tobat. Mulai saya ono cara kan gampang tobat. Watariku li sunnati fa inna Allah ta'ala la yamduru ilaihim yaumal qiyamati namur rahmat. Watariku lan wong kang ninggal li sunnati marang sunnah ingsun. Orang yang tidak mau mengikuti jejak langkah Kanjeng Nabi. Iku sing dimaksud sunnah Kanjeng Nabi niku pilihan hidupnya Kanjeng Nabi. Mboten sunnah kaya duha, tahajud, Senin Kemis mboten. Sunnah niku sing dimaksud sami kalih dawuhe Kanjeng Nabi an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Niku sing dimaksud sunnah ten mriki sunnah dalam pengertian jalan hidupku, pilihan hidupku. Sehingga nek gak mengikuti jalan hidupnya Kanjeng Nabi, ya berarti iso diarani umat Kanjeng Nabi wong jalan hidupnya tidak sama dengan jalan hidupnya Kanjeng Nabi. Termasuk menikah itu jalan hidup yang dipilih Kanjeng Nabi. Sebab Rasul niku enten sing menikah, enten sing boten. Mayoritas menikah dan Kanjeng Nabi memilih jalur itu. Sehingga nek ana umat gak seneng menikah, yo falaisa minni. Itu bukan sunnah dalam pengertian kalau dikerjakan berpahala, kalau ditinggalkan tidak mendapat dosa. Nek niku mboten dilanat, wong niku mboten haram kok. Nggih, mboten haram. Jadi sing dimaksud niki sing bertentangan dengan jalan hidupnya Kanjeng Nabi. Misalnya jalan hidupnya Kanjeng Nabi niku kasih sayang kali fakir miskin. Kada enten tiyang karo fakir miskin niku jahate luar biasa. Niku falaisa minni. Nah nek ngoten niku berat, parah. Tapi nek mboten nglakoni sunnah sing dimaksud sunnah dalam hukum fikih niku lho nggih. Wajib, sunnah, mubah, makruh, haram, bukan sunnah yang itu. Dan hadis niki mboten sunnah niku. Sama juga tengone nikah niku an-nikah sunnati mboten niku. Nikah niku iso wajib mboten sunat, nikah niku nggih iso haram. Tergantung motif, niat, praktek pelaksanaannya. Mboten angger nikah sunat. Sunat nikah itu terus nikah terus nglakoni sunat. Mboten. Nikah itu hukumnya berubah-ubah, ya iso sunnah, ya iso makruh, ya iso wajib, ya iso haram. Wajib niku nek mboten nikah zina. Padahal mampu. Nek gak zina, nek gak nikah malah zina, jajan. Wong niku wajib mundur-mundur nikah dosa terus. Sebab dheweke akhirnya zina nek gak nikah niku. Sehingga nikah bagi dia mboten sunnah malih, wajib. Sunnah niku nek duwe bondo tapi gak duwe kepinginan. Iku sunnah. Durung kepingin nikah, tapi wis cukup. Oh niku sing nikah. Gak usah ngenteni kepingin.
wis mampu kok. Pun bil i'radi anha niku lho meh i'rad niku mengo anha saking jalan hidupe Kanjeng Nabi. Kula maknani jalan hidup mawon cek mboten salah Pak. Sami kalih sunatullah niku lho. Sunatullah napa berarti Allah kalau mengerjakan berpahala, kalau meninggalkan tidak apa-apa. Kalimat sunatullah. Sunatullah nggih hukum-hukum yang sudah dipilih oleh Allah, yang sudah ditentukan Allah. Ketetapan Allah seperti itu. Niku jenenge sunatullah. Walaupun kalimatnya sunnah, bukan sunnah yang dikerjakan berpahala itu. Mengone wau istighfafan krono ngentengno ngeremehno. Malah ngono. Jadi dia merasa punya pilihan hidup yang lebih baik daripada pilihan hidup yang diambil oleh Rasulullah. Kanjeng Nabi kok malah ngono sih? Enggak, sing bener iku ngene, sing apik iku ngene lah, malah ngoten malah. Dheweke ngerasa duwe pilihan sing luwih apik daripada pilihane Kanjeng Nabi. Pilihan hidup lho, bukan pilihan yang sifatnya boleh. Nek pilihan yang sifatnya boleh, boten. Fa inna Allah Ta'ala mongko sak temene Gusti Allah Ta'ala ikulah yang dulu orang ningali sapa Allah ilaihi marang mereka semua niku. Mulai awal sampai terakhir niki yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat niki maknane laknat. Allah tidak berkenan melihat mereka nadoror rahmati kelawan ningali kasih sayang. Nek didelok dalam rangka diadab, dalam rangka disiksa mesti, tapi tidak dilihat dengan pandangan kasih sayang. Kalau kelas-kelasnya Gusti Allah dengan 6 orang ini, alhamdulillah. Rawan riwayatake hadzal haditsa, mboten hadzal hadisi. Ada kali lafaz setelahnya itu mboten susunan mudhof ilaih. Hadal hadisa ing ikilah nyatane hadis. Sopo at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wal Hakim lan Imam Hakim an Aisyah saking Sayyidah Aisyah. Sayyidah niku Sayyidati. Sayyidati niku nek wong Jawa disingkat Siti. Siti niku Sayyidati Aisyah. Tuanku putriku Aisyah. Wal Hakim lan Imam Hakim riwayat an Ali saking Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pun wal maqalatus salisatu utawi maqalah kang kaping 3 dari nasihat-nasihat yang berisi 6 niku kala ketiga atau dawuh Kanjeng Nabi 1 2 sama yang ketiga urut dawuh Abu Bakar enten. Kendika sapa Abu Bakar Siddiq sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Terus Abu Bakar, ya Abu Bakar niku ilmune saking Kanjeng Nabi saking pundi maneh. Inna iblisa qaimun amama wa nafsu an yaminik wal hawa an yasarik wad dunya min khalfik wal aqda'u an haulik wal jabbaru fawqak. Ini penghalang semua. Penghalang kita menuju Allah, penghalang kita meraih keberhasilan wusul sampai yang sing mengistilahkan maksiat napa makrifat, dekat dengan Allah oleh ridane Allah. Orang berjalan menempuh itu banyak halangan rintangan. Bahasa Imam Ghazali tenggone Minhajul Abidin itu akobah. Dalam rumpil ya sahal nek maknani. Jalan yang terjal. Boten mudah mendapatkan ridhonya Allah. Niku boten mudah. Banyak yang menjadi rintangan. Dan kita harus berhasil melewati itu semua.
untuk mendapatkan ridho Allah. Nopo mawon yang diantara yang menghalangi niku. Terus sahabat Abu Bakar As-Siddiq, inna iblis satemene iblis iki setan niku. Iku qaimun ngadeg menghadap. Maksudnya ngadep niki menghadap. Amamaka ing dalem ngarep sira. Selamanya iblis setan itu ndak ridho kalau kita itu mendapat ridhonya Allah. Nek kita disenengi Allah niku mereka ndak ridho. Dendamnya ket mulai Nabi Adam sampai anak turune dina kiamat terakhir bijik niku iblis niku derek waras. Dan itu misi utamanya, minta kepada Allah supaya dikasih umur yang panjang. Dan iblis niku umurnya sampai kiamat. Qala innaka minal mundzirin. Ampirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kula jenengan paringi kesempatan panjang sampai dina menungso ditanekno kiamat maksudnya. Kalau Gusti Allah diijabahi, padahal sing njaluk niku iblis. Qala innaka minal mundzirin. Kamu termasuk orang yang dikasih kesempatan panjang. Umur itu. Jadi iblis di sini itu yang selalu berusaha menjerumuskan manusia dalam kemurkaan Allah, dijauhkan dari taat dan dicungkrakno nangone kemaksiatan. Iku pegawaiane iblis nang manusia wonten. Masuke lewat dodo alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Mboten krasa menungsone. Iku iblis setan sing dimaksud agama niku mboten sing dimaksud sinetron niku. Nggih, mboten sing dimaksud film-film niku. Nek niku malah garai kita zikir niku. Nggih kan? Jenengan nek ketok lebar. Mboten niku ya napa langsung. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum langsung maca ayat kursi malah zikir malah padahal maune meneng-meneng maune. Nggih. Mau nek gak wiritan ketok konten tambah wiritan. Piye camake wis padha nggih. Fungsi nang luar pulau sing konten-konten iki. Kerapian do tanah Jawa niku. Grebekan bangsa makhluk-makhluk konten iki. Pindah nang luar Jawa. Si akeh kon sepi iki angin bumi rame kabeh desa-desa rame. Padha kabeh. Kauman tempat. Boten niku, nek niku yo jin ngoten mawon. Jin durung mesti setan. Tapi nek setan niku pancen bisa dari kalangan jin niku sing asli, bisa dari kalangan manusia. Pokok pekerjaannya niku jerumusno menungso nang maksiat, menghalangi menungso nang taat, niku setan. Walaupun ndak sirep. Quran nggih ngarani syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Jadi Quran nggih nyebutno syayatinal insi wal jinni. Setan teko jenis menungso, setan teko jenis jin. Iki ngoten niku pokok sing penggaweane jerumusno menungso nang elek. Nek dheweke elek niku urusane dhewe. Tapi begitu ngejak wong liya elek nggih niku setan. Menghalangi wong liya apik ngene iku setan. Dan itu menghadap di hadapan kita. Amama. Di hadapan kita niku nek kita apik dicegat. Utawa kita niki malah digiring, diseret, yakudukan. Yakudukan nyeret. Nuntun niku alus. Setan gak halus-halus. Yakudukan nyeret. Wong sing dijak nang elek niku nggih diseret. Nek nuntun niku dijak nang apik. Nyeret sapa setan ing sira ilal batili marang kebatilan. Cuma carane nyeret niku kita gak krasa dadine. Katut naudzubillah. Maka tidak cukup hanya dengan pandangan mata zahir, tapi kita juga harus punya basiroh, pandangan batin. Sehingga jangan dijerumusno setan itu kerasa. Wah, iki tipu muslihat. Dan aku kapan lerene nek ngene terus
umurku karo gak ketebak moro-moro aku mati ya apa nek aku ngene terus ndak. Wis aku ingin lho wis niat tobat, aku ingin lho wis niat leret. Ndak, setan ini dilawan. Ya. Kalau tidak punya basirah gitu, terombang-ambing, tidak punya arah kehidupannya. Jadi kudu duwe basirah, mata batin. Carane sering-sering wudu nek batal niku batal wudu. Oke. Supaya kita itu selalu bersih suci. Boten disenengi kali setan, bersih suci niku boten disenengi. Mulane minal iman niku kan orae boten disenengi kali setan. Ngentut selama iso wudu. Oh, ngentut tak wudu sik. Walaupun boten jange salat. Nah, ngonten-ngonten niku meningkatkan kualitas basirah mata batinnya niku. Terus ngedoi barang haram. Nek ngerti haram sekuat tenaga dijauhi. Boten oleh wis haram-haram terus yo apa maneh wong kabeh ngono. Menghindari angel padahal ngerti niku haram. Wonten niku mateni. Niku sing paling parah niku. Niku mateni mata hati niku. Ngelebokno panganan haram niku langsung peteng atine niku. Langsung peteng. Jadi dijauhi betul. Luwih apik titik tapi halal daripada akeh tapi haram. Niku harga mati mboten saged ditawar. Walaupun seiman, seislam tapi kehilangan mata batin. Basirah hilang nek wis kelebonan haram. Kudu ndak tobat. Nah, tobat niku sing angel ngresi ini yo napa niku. Wis kadung dadi daging ya nopo. Padahal terus Kanjeng Nabi kullu lahmin nabata min haram fannaru aula. Setiap daging yang tumbuh dari makanan haram, neraka itu lebih layak tempatnya. Neraka itu lebih layak tempat. Maksudnya itu jangan sampai lah. Wis luwih apik kelaparan daripada mangan sing boten hak. Supaya terdeteksi nek iblis setan niku jange ganggu Buddha niku kita niki kaya duwe alarm, duwe radar terus jaga. Wan nafsulan utawi niku nduk ngarep. Wan nafsulan utawi nafsu niki angel malih. Nek setan niku faktor luar. Niki faktor dalam. Wan nafsulan utawi nafsu, hawa nafsu niku cuma dan mriki didewekno. Hawa dhewe nafsu dhewe. Berarti hawa nafsu. Hawa nafsu dan mriki. Wa nafsu lan nafsu an yaminika saking arah tangan sira niki nggih menghalangi. Ai mutajawiratun. Ai mutajawizatun tegese ngliwati. Tafsirane niki. Maka yaminika ing panggonan tangan sira fil julusi ing dalem longgo ila makanin akhara marang panggonan kang liya. Boten enak tafsirane. Nggih wis pokok nduk tangan niku lah. Niki kiasan kok niki. Niki kiasan bahwa kita itu dikepung oleh segala macam yang menghalangi kita untuk sampai kepada Allah. Niki kiasan, setan nduk ngarep, nafsu nduk tangan kiasan. Ngeliwati panggonan temen longgomu sampai panggonan liya. Napa maksudnya itu? Tambah angel kan. Wis temen nonton mawon pun cukup. Dia di kanan kita, maksudnya di kanan niku nggih nanti semua niki mengepung kita. Wal hawa niki lan hawa niki keinginan. Keinginan yang rendah. Kepingin sing elek niku hawa. Nek kepingin sing apik niku himmah. Jadi istilah himmah niku cita-cita yang luhur. Tapi nek cita-cita sing elek, ya jenenge dudu cita-cita kan elek niku. Sing bangsa selera rendah niku hawa nafsu. Kita terbiasa digandeng hawa nafsu.
Jadi nafsu niki sing dorong, hawa niku sing didorong. Hawa niku sing didorong. Keinginan-keinginan yang buruk niku terus klop, nek ketemu nafsu niku klop. Sebab nafsu niku senenge sing buruk-buruk niku. Sehingga nek ana kepinginan elek niku nafsu niku gandeng. Selera rendah niku hawa. Nikah niku mulya, zina niku hawa niku. Hawa niku zina niku selera rendah. Nggih. Selera rendah, selera mulia niku nggih menikah. Dadak selera zina niku selera rendah. Ini niku gandengane nafsu ten mriku. Selera rendah niku hawa. Dari kata hui niku mudhun melorot. Nggih rendah niku an yasarika saking sisi tengen sira. Iki nek dimaknani ngeten. Nafsu itu di kanan itu karena kita itu seringkali butuh nafsu. Kita niki butuh nafsu saja nih. Menungso nek gak ono nafsune niku kehidupan ndak jalan. Mboten jalan, punah manungso. Wong duwe keturunan, duwe anak niku kan nggih polahe nafsu nek gak ono nafsu nggih gak dadi anak ya. Niku nafsu. Kita itu sering butuh nafsu. Pembangunan, apa mawon itu dipoleh nafsu. Tinggal mengarahkan kepada selera yang bagus nafsu ini. Nanti menjadi nafsul mutmainnah. Jadi nafsu niku nek dikai panganan selera sing tinggi mulia niku dadi nafsul mutmainnah. Nafsu sing bagus, anteng. Tapi nek nafsu niki dibiarkan, ya milih sing elek-elek terus. Jadi nafsu niki kudu dikontrol. Kalau tidak dia itu la ammaratun bisu, mesti ngejak sing elek nafsu niku. Lah kita niki tidak bisa meninggalkan nafsu niku mboten saged. Sehingga nafsu niku tarik ulur, ya dilepas ya dicekel, dilepas dicekel niku nafsu. Mulane paling bagus mengendalikan nafsu niku nggih poso Daud niku. Sehari puasa, sehari tidak niku mengendalikan nafsu paling bagus niku poso Daud. Nek poso terus niku kok nafsune berubah dadi takabur. Wong sepanjang Agus 15 tahun bendina poso gak tau batal kecuali sing aron-aron. Kakean poso niku malah wonten kok akhire malah ngerasa luwe apik. Dadi nafsu sing paling gedhe malah niku takabur niku nafsu sing paling elek. Jadi nggih kadang poso, kadang boten. Dan gak perlu kondo-kondo. Supaya boten dadi nafsu riya, dadi nafsu taat ini lho, taat apik tapi nek dileboni nafsu dadi riya, dadi takabur, nggih nafsu sedaya sehingga napa mawon ditempleki nafsu niku dadi elek. Nah niku disimpulno kanan. Kanan itu karena kita butuh. Seperti tangan kanan. Niku butuh. Iku tangan kanan ini. Ojo macam-macam itu tangan kanan ini. Nah, kanan itu simbol yang sering membantu. Nafsu ini sering membantu kita. Tapi nek boten kita kendalikan justru menjerumuskan kita kepada kejelekan. Paham arep. Lah hawa nafsu niku nduk kiwa. Kiwa niku kita dhewe niku sakjane ngerti nek niku elek. Cuma kita sering ndak berdaya karena kiwa karo temen iki kerjasama. Hawa nafsu mulane kita niki nek boten mriki digandengno hawa nafsu niki wis klop. Nek wis klop kita ndak berdaya. Nafsu kita lebih memilih selera rendah. Wong nafsu itu dalam diri kita memilih rendah, yuk kita ikut rendah. Ai mutajawizun makana yasarika ila makanin akhir. Ngeliwati panggonan temen sira nuju panggonan liyane. Mboten. Damel keterangan sing kula sampaikan. Jadi kanan itu nafsu, kiri itu selera rendah, niku bagus niku. Dawe Abu Bakar niki bagus. Niku maksudnya ngoten kok. Nafsu itu seperti tangan kanan, kita butuh. Tapi harus terkendali. Kalau tidak dia kerjasama dengan kiri, hawa selera rendah tadi jadi hawa nafsu, sudah habis kita. Selesai. Kalah kita niku. Kanan kali kiri niki kerjasama, sementara kita di tengah dilindas. Biar kita. Jadi kudu dipisah.
Antara nafsu dengan selera rendah itu harus dipisah. Mulane yang rumiyin itu ketat betul membatasi nafsu. Begitu kepingin langsung di stop. Enggak. Jadi milih perkara sing gak dipilih. Sebab nek milih niku biasanya nafsu. Ikhtar mala takhtar niku resep mengendalikan nafsu niku ngoten. Ikhtar mala takhtar. Pilih yang tidak kamu pilih. Sebab kita niku nek milih niku kesenengane nafsu napa kesenengane wong liya napa kesenengane Allah napa kesenengane Rasulullah. Kita nek milih niku kesenangan pribadi atau kesenangan orang lain atau kesenangan Allah atau kesenangan Rasulullah. Kita nek milih nggih gak ngurusi pilihane wong, pokok aku seneng. Lah mongko kita niku biasane nafsu niku la ammaratu bisu. Sehingga milih sing apik niku milih sing padha karo pilihane Allah niku baru bener. Niku wis nafsul mutmainnah. Milih kaya sing dipilih Rasulullah, milih kaya sing dipilih para guru-guru ingkang sholih. Lah niku aman. Tapi nek milih menurut pilihanku, nah niku sakit gak bener. Nek ngoten pilihan sing duduk mbok pilih. Nah niku kan angel, niku nglawan hawa nafsune dhewe. Dalam hal yang berat maupun dalam hal yang ringan. Seneng niko, dia moro-moro milih niki, seneng niko milih niki. Wonten itu kan berat perjuangan ngoten. Sing ringan mawon, sing ringan niku. Sing ringan enten prasmanan ngoten niku. Begitu ketinggal makanan niku tersaji banyak, jenengan langsung ketok ikan bakar. Wah enak itu. Dadak tangan iki moro-moro njupuk tahu tempe ngoten. Wis iki ae. Ati niku kepinginku sajane iko tapi garai nafsuku menang, ini hilang. Ngoten niku lak mboten enten ya. Malah nek iso digoleki nek perlu budal sing adoh. Nang di kono nang Pasuruan ono ikan bakar enak. Dibelani sampai tutuk Pasuruan ngoten niku Pak. Belani nafsu niku lho, waduh nduk dalan kok padahal mule ya luwe malih. Aida tuh kuwi. Niku nafsu niku kadang kita niku untuk mewujudkannya niku sampai dibelani padahal kudune malah dihindari. Gitu. Malah dihindari wis mulane sing apik gak duwe kepinginan wis. Cara kepingin mangan ngoten wis metu wonten mawon wis. Moro-moro menggok ngoten mawon. Lho tuku apa? Wis mlebu kene. Napa Pak? Mak napa Pak niku? Wis. Mboten ate enten napa mawon, mboten ate ngoten. Nek enten napa mawon niku berarti milih. Nggih. Mak napa Pak niku? Wis langsung ditutin niku. Nah, ngoten niku kan nggih perjuangan sampai betul-betul nafsunya itu terkendali. Terkendali itu dia di dalam memilih pertimbangannya Allah. Dia di dalam memilih pertimbangannya Rasulullah. Mboten awake dhewe. Nek wonten niku wis aman. Jenengan milih mboten bakalan milih sing bertentangan dengan pilihannya Allah. Milihne meripat, milihne kuping, milihne lesan, mboten ati tok sing milih niku. Meripat niku seneng napa? Diegokno nang ngene sing sesuai kali pilihannya Allah. Kuping niki senengane napa? Dirungokno nang ngene perkara sing Gusti Allah seneng, Rasulullah seneng. Nah, nek wis kaya ngoten pun terserah niki. Nggih. Tapi nek derek, yo kita harus mengendalikan betul. Nah, niku ngoten. Niku wal hawa an yasadika. Wa dunya wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Panawi wonten sing ditampa. Lanjut nih Pak, masalah nama Pak, tahu masalah turunan Rasulullah nih. Nggih. Ini ada hubungannya dengan kewalian kan banyak yang jadi wali ya, terutama wali kutub nih. Wali kutub ini keterangan apa wali kutub nih? Soalnya memberikan sembilan pulau kan enten Habib Abu Bakar Gresik kali Habib Soleh Tanggul. Kalau ini tiang-tiang itu mereka kan
Menjadi Jember, mboten nggih. Mampir ya wonten. Termasuk ten mriku ada apa? Ada sumur karo keramat, sumur karomat itu. Nyuwun tolong dijelasaken barangkali benjing mriku malih saged mantep ngono. Terus wali kutub niku napa? Kita gawe prinsip pertama la ya'riful wali illal wali. Satu. Jadi sing ngerti wali niku nggih padha wali. Sebab kadang-kadang sanes bahas Habib Abu Bakar, sanes bahas Habib Soleh Tanggul sik lho iki kalimat wali niku. Soale kok kadang kata tiyang niku sing moro-moro macak kaya-kaya dheweke niku wali. Rambutnya digondrong-gondrong nggih. Terus wis macam-macam lah nang tasbih diputer-puter wis macam-macam. Jadi jangan terkecoh dengan orang-orang yang mengatakan dirinya wali, termasuk yang menunjukkan kesaktian-kesaktian sing sakmangke malah ternyata trik-trik ngoten niku. Ya. Bahkan meskipun nyata di hadapan kita misalnya melakukan dukur banyu, saat ini pesulap ya bisa melakukan dukur banyu. Niku kita tidak boleh terkecoh. Yang kita pegang itu adalah ketaatannya dan kekuatannya di dalam menjauhi dosa-dosa maksiat. Niku patokannya tetap kali niku. Kapan ono wong hebat miber mencro nduk godhong mlaku nduk banyu miber mencro nduk dahan misalnya. Tapi dia gemar melakukan kemaksiatan, ini ku setan malah jerumusna wong wonten niku. Nggih. Niku satu. Yang kedua, seandainya ada info itu wali, pertimbangannya niku kita nimbangi gawe niku nek menangi. Nek boten menangi nggih yang sifatnya yang sudah muttafaq alaih saja. Nek sing nyar-nyaran niku jangan. Ono kuburan wali anyar, waduh wali anyar iki gawat. Nggih. Ditemukan kuburan wali anyar iki. Niku gawat, soalnya samangke niku banyak motif-motif ekonomi. Nggih. Bekas niki sing sering niku bekas candi, watu-watune candi ngoten niku. Oleh ketok botol lawas, watu lawas, terus disusun model kuburan. Padahal mboten enten kuburan ini sore wis lemah biasa ngoten mawon. Cuma disusun model kuburan di kota ngenten panjang. Terus begini dicepno koyok batu niku koyok maesan. Wong nontok lawase botol lawase watu ngenten wis iki kuburan lawas iki. Ngoten. Padahal niki proyek. Nggih. Mari ngoten enten juru kuncine, mari ngoten pun nek wis rame digawe tukang parkir, ditarif, mari ngoten ono kaleng, enten wis macam-macam kok dadi memberatkan ekonomi padahal iki mboten ono apa-apaan ini. Wong silo berguna nggih mboten masalah. Palahe tetep cuma iki palsu. Sering enten iki paling sering sak mangke iki. Soale wong wis padha ziarah ten pundi-pundi. Akhirnya kepingin sing durung tahu diziarahi. Iku anyar jare nyaman dhewe durung tahu terus. Jadi menungso kan gak ada sifat bosen. Wis wali songo wis sering aku. Golek wali sing durung tahu diparani. Ki anyar-anyar ngoten niku nggih niku proyek. Gara-gara wong duwe kepinginan marani sing anyar-anyar niku akhirnya muncul. Digawe mawon jenenge niku sing rada mambu Arab utawa jenenge niku sing setengah ana mbah wali napa ngoten niku. Usum banget ngoten niku. Nggih, dadi nek berziarah kepada yang sudah muttafaq ya Habib Abu Bakar niku muttafaq, Habib Soleh Tanggul niku muttafaq guys. Sedaya ngarani beliau wali. Perkara derajat pangkate niku napa kutub napa mboten wis wallahu a'lam. Sing jelas wali. Sebab enten sing percaya, enten sing mboten niku masing-masing, tapi kewaliannya muttafaq. Disepakati sedaya. Kewaliannya disepakati. Sebab kadang-kadang murid niku nek muji gurune niku kadang berlebihan. Niku sing gak sepakat niku terhadap kekutupannya niku lho nggih. Tapi nek terhadap kewaliannya wis ngakoni kabeh muttafaq. Kados Syekh Hamid Pasuruan
niku wis muttafaq alaih. Nggih, muttafaq alaih. Sing khilaf-khilaf kan kaya Gusmi, ngoten kan sing diperselisihkan. Sing ngarani wau enten sing ngarani boten. Nggih. Nah, ngoten-ngoten niku. Jadi jenengan ziarah nang ngene wali sing betul-betul muttafaq disepakati sedaya ulama nek beliau niku wali, niku aman. Jangan sing modele anyar-anyar ngoten niku, anyar-anyar niku wis ono wis ngoten mawon. Wis kaya nyenengno sing kaya kabar ngoten mawon. Awak dhewe mboten usah marani. Mungkin nek pas niku kuburan kosong sing mending. Lah nek angger nemu kuburan terus dianggap kuburane wali, padahal ternyata niku kuburane rampok. Sing wong biyen niku kan ngoten, wong elek niku gak oleh dikubur di kuburan umum, diasingno. Diasingno ijenan kali wong zaman akhir oleh kepaten obor. Cerita biyen niku wis pedhot, nemu kuburan ijen niku malah dianggap kuburane wali. Padahal niku biyen kuburane rampok sing diasingno kali warga terpencil, gak boleh dimakamkan bersatu dengan makamnya masyarakat umum. Tiba akhir gara-gara seneng kuburane wali, akhirnya kuburannya rampok diwara kuburannya wali. Terus jenengan ziarah golek barokah iki, barokah rampok. Nggih. Niku maksud kula jangan tergoda dengan yang sifatnya baru-baru niku. Nggih, mulane Kanjeng Nabi niku pesene napa? Wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah niku diantara kuburan anyar niku. Kuburan anyar niku wis akeh sesate. Nggih. Umpama pancen wali wong biyen wis ngerti dan wis diziarahi kan biyen. Lah nek wong biyen gak ngerti, wong anyar ngerti. Lah dhek malah terpisah zaman dengan jarak yang ratusan ribuan tahun kok. Lho aku ngimpi, lah ngimpi dipercaya. Aku mangkene diparani. Dadi parani sing marani ya nek mboten setan. Iya. Wong sing ngimpi wong biasa, kecuali nek sing ngimpi niku nabi ngoten baru kita percaya. Lah masih ngimpi biasane uripe nang warung, biasane cangkruan nang perapatan, ngimpi aku mabuk diparani iki jane niku kuburane wali. Res niku proyek niku. Nggih, oleh duit. Niku yang sering dikeluhkan oleh sejarawan-sejarawan kita itu dan beribu. Nggih, dibelokkan. Wong maune watu candi kudune niku ana penelitian iki bangunan apa biyen niku asal-muasale kok ana watu modele ngene, ketemu wong sing ngoten niku didadekno kuburan. Terus ngomong nek niki kuburane wali. Terus dikholi supaya ketok gede dikholi. Biyen gak tau ana khol moro-moro dikholi. Sahibul makbarah mawon gak jelas moro-moro dikholi. Wong kampung dijaluki urunan, ngadakno pengajian umum dalam rangka ngekholi kuburan sing durung jelas niku. Wes niku kata niku sama ge usul wonten niku. Oleh wau niku kita sudah bosan, menungso niku bosan karo ziarah sing iku-iku ae wis tau. Terus ngadakno ziarah sing wong durung ngerti, durung tahu. Nah niku lah nek Habib Saleh Tanggul niku wis masyhur. Habib Abu Bakar niku pun masyhur. Dua-duanya pernah uzlah menyendiri. Nek Habib Abu Bakar niku 15 tahun di dalam kamar, nek Habib Saleh niku 8 tahun. Murid Habib Saleh Tanggul niku muridnya Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf Gresik. Saya jenengan ziarah tapi nggih ngoten niku jenengan kudu siap. Nggih, faktor ekonomi tadi itu seringkali orang itu memanfaatkan. Bisa dari keluarga, bisa dari orang lain. Nggih, bisa dari keluarga, bisa dari orang lain. Wis jenengan kudu siap-siap niku maksudnya nek jenengan niat sedekah wis sedekah ngoten mawon. Nek mboten nggih mboten tapi gak usah adek duwe ati sing suudon macam-macam wis mboten napa-napa wae. Aku sedekah sing srek nek ketemu wong pancen fakir miskin temenanan. Nek ate mengatasnamakan iki, mengatasnamakan iku, oleh keturunan iki, oleh keturunan iku, oleh dalam rangka iki, dalam rangka niku. Tapi nek jenengan wis gak apa-apa lah, dibijui yo gak apa-apa. Nggih.
saking bodone sehingga wong ini ku sampai bejuk-bejuk terus tak kayak iya nek jenengan duwe ati ngoten nggih malah enak. Artinya siap niku ngoten wae. Siap niku ngoten wae. Kula niki termasuk akhir-akhir niki mulai sering diparani tiyang niku moro-moro langsung kenal. Nggih niki modus baru tapi nggih mboten napa-napa wong. Wong ngekeki nggih pinten, paling 50.000, 100.000, 20.000 sak sire kula. Nggih. Gawe cerita sing aneh-aneh iki hampir tiap 1 bulan sekali niku mesti enten kisah-kisah baru tiyang niku sing kula niki wingi ngimpi. Niku dikengken mriki, madosi Ustaz Rauf. Kula mlebu ten ngelong ketemu mboten niku. Pas ketemu jenengan, niki sing koyo teng ngimpi kula. Wonten niku sing terakhir wingi niku. Saderenge niku kula matur suwun sanget. Napa anak kula oleh saran saking jenengan wis berhasil ngeten-ngeten. Ternyata keri-keri niku settingane anake sing berhasil mondok, kuliah, sarjana niku sedo terus bojone ngengken suamine ten kula. Terus macam-macam wis ujunge niku ten mriku lah nggih. Soale kula tanggap jenengan iki pundi? Lho jenengan mosok mboten Semarang kula. Nggih kula takoni niki kula mboten kula supe. Kula biasa tumut ngajine jenengan ngaji ten pundi? Wis ngoten niku, tapi kula asline mboten nyelidik nggih. Oleh kuwatir kula bek kula wonge kenal kula sing lali kan sana ya. Dadak ternyata nggih panjang. Ngaji ten pundi kula? Jenengan lah ngaji ten mriku. Masjidnya nopo namine? Nyebutno. Wah wis ngawur niki wis ngawur. Mulai konangan kula semakin banyak tanya semakin tahu oh berarti. Tapi modus terakhirnya pun kula tebak wis mboten napa. Nggih, kula jarno mawon wis kok mulai disangoni mboten mawon. Jadi niku pun sering ngoten niku terpundi-pundi maksudnya kula ngalami nek rumiyin kiai-kiai sepuh-sepuh sing kula pernah dengar. Nah samangke kula wis ngalami dhewe. Berarti iki ceritane biyen niku manus saiki Gusti Allah ganti awak dhewe dikei fase-fase. Niku maksudnya jenengan niku siap mawon ziarah niku kadang wonten niku. Kadang enten wong liya sing memanfaatkan. Kados ten Fatimah binti Maimun. Jenengan kok tarik-tarikan sebab juru kuncine kali. Sampe nek mlebu mriku, hubungane kali kula mboten kali nika. Niku mboten enten keturunan kula niku sing keturunan. Waduh, awak dhewe iki jake ziarah malah dijak tukaran. Nggih. Nah niku maksudnya dimanfaatkan lah. Banyak makom itu sajane makom wali, sajane makam bersejarah. Kaya Fatimah binti Maimun misalnya mboten wali, tapi itu kan makam bersejarah bagi umat Islam. Tapi ada saja orang itu yang memanfaatkan. Lah jenengan siap mawon. Nggih. Mboten usah sing mengane-ane mboten niku maksud kula jenengan siap nek mboten maringi nggih wis biasa mawon nek maringi diparingi sak ikhlase jenengan. Nggih ngoten niku. Supaya maksud kula jenengan gak perlu suudon elek namane waline. Nek wonge nggih ngoten niku pancen dudu wali. Ngoten niku kelakuane. Jangan sampai gara-gara eleke wong niki terus kita nggih elek namane waline niku. Nang wali yang bersangkutan. Sampun ini mau air lho ya. Air Habib Soleh niku pancen sering ngonten niku. Habib rumiyin niku sering ngonten gada birkah kotaan, jedingan utawa kadang bergada sumur. Habib Soleh niku nek sing sumur sing ten tanggul niku kan wis mundute namune keran-keran niku. Sing wadem niku rasanya. Nek sing ten gone Lumajang, Habib Soleh niku awal kedatangan dari Hadramaut niku jujuke nang Lumajang. Ten Tempeh Lumajang. Ten mriku tasik rupa sumur. Nggih. Nek sing ten mriku rupa sumure wis ditutup. Dialirno nang gone jeding-jedingane wudu, jedingane mandi niku. Tapi segeran ten tanggul daripada ten gone Lumajang sing Tempeh. 1 jam perjalanan saking tanggul. Nggih mboten napa-napa wis niku barokahe wali. Nggih, barokahe wali, sumur sing tau digawe adus wali. Nggih. Jadi
barokah niku kalau terkait dengan kesolihan, dengan ketaatan, dengan ibadah niku sah. Cara Kanjeng Nabi niku rambute nopone ngoten niku sah. Wali Nabi, cara Nabi Yusuf niku jubahe waktu bapake niku wuto, Nabi Yakub ditinggal Nabi Yusuf didol sampai tutup Mesir 30 tahun lebih sampai bapake keseringan nangis wuto. Terus dulur-dulure niku karena paceklik sampai teko nang Mesir. Nabi Yusuf ya napa waktu krungu ngerti bapake wis wuto. Idhabu bi qamisi hadza wa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Dan surat Yusuf. Cak, Mas, dulur-dulurku iki sampean jarine ngabari bapak saiki wuto gak iso ndelok. Jubahku iki gawon ya. Engko nek wis tutuk omah sampean templekno nang mripate bapak. Wa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Niku barokah. Boten enten pengobatan mata dengan jubah niku boten enten. Tapi kenapa Nabi Yusuf kongkon bawa jubah? Sebab niki jubah kenabian, biasa nerima wahyu, biasa ibadah, biasa munajat, biasa dakwah gawe baju niku. Sehingga niki baju yang sering digunakan dalam ketaatan kepada Allah, lah niku barokah. Termasuk biasanya nek santri niku banyu sing mari diombe kiyaine. Nggih mulai kiai. Lah nek waktune ponari, pring petung niku nggih gak ono barokah ono kecuali waktu akid sing dadi cincin sing gawe wali, sing gawe kiai. Nggih mulai ibadah yang dikerjakan itu nanti berdampak kepada sekelilingnya, termasuk jubahnya Nabi Yusuf nih. Kenapa Nabi Yusuf tidak langsung saja berdoa kepada Allah? Ya Allah, Bapak kula wuto Gusti jenengan paringi kesembuhan. Kenapa menggunakan perantara jubah? Ini jenenge tabarruk. Ngalap barokah jubah niki. Lah koyok banyu ya biasanya nang kiai nggawa banyu didungani. Niku nggih maksude cek dicekel kiyaine, cek didungani. Lah dungane wong salih iku sing dadekno barokah. Gusti Allah ngedukno pertolongan niki. Olahe ana unsur wong salih niku wae lah termasuk banyu tenampel jenengan ngombe. Olahe niku cidhek kali Sunan Ampel biyen digawe Sunan Ampel semanten niku. Tapi nek banyu keramat cuma gak jelas keramatnya olahe apa. Nggih. Tunggale misale air terjun iku nek adus kene hajat-hajat terkabul. Nah niku asale ya napa kok moro-moro hajat terkabul niku. Kudu ana centelane wong salih. Termasuk Zam-Zam niku nggih mulai ana wong salih. Kejejeg sikile Nabi Ismail sampai para nabi, para rasul sampai Kanjeng Nabi Muhammad. Sing garai barokah niku nggih kejempok para nabi niku. Mboten banyu Zam-Zam niku wong banyu kita pundi-pundi niku sami. Sing garai beda niku kejempok nabi, kejempok rasul niku sing garai beda niku. Sehingga niku istimewa. Mulane banyu paling istimewa niku nggih banyu sing mili teko jari-jarine Kanjeng Nabi rumiyin. Samangke wis mboten enten, nggih sing enten Zam-Zam niku. Pernah disentuh oleh Nabi Ismail dan rasul-rasul sampai Kanjeng Nabi Muhammad. Niku sing gawe barokah nggih kesentuh rasul-rasul. Lah termasuk banyu sing tahu disentuh wali, sumur sing tahu disentuh wali lah. Dan niku kesolihannya itu loh yang menjadikan Allah niku menurunkan kebaikan. Jadi Allah yang mboten ilang. Nggih, Allah ini mboten ilang. Konsep tabarruk itu tidak menghilangkan Allah sebab Allah niku pemilik sumber keberkahan. At-tahiyatul mubarakah. Mubarakah itu sholawatut thayyibatul lillah niku milik Allah. Maksudnya ngonten niku mboten syirik, ngonten niku mboten elek, ngonten niku apik, tapi atine jenengan niku pol dikabut disambung nonang Allah barokahe wong salih ngeten iki barokahe sumur sing tau digawe wudu mandi Habib Soleh waline Allah. Muga-muga Gusti Allah nurun rahmat pertolongan kesembuhan ijabah nang aku. Dadi ngoten nek cara dilafatno niku ngoten, cara diucapno niku ngoten. Barokahe banyu sing tau digawe wudu mandi
kekasihnya Allah, rupa Sunan Ampel, rupa Habib Soleh. Muga-muga Gusti Allah ngedukno kasih sayange, rahmate, pertolongane, ijabahe nang aku. Ngoten boten kok banyu niki Allah ilang. Nah, ngoten niku boleh nggarai wong liya condong ngarani syirik niku boleh ngoten niku. Allah niku kita ilangi, jangan. Nek Allah mboten kita ilangi, sahabat rumiyin niku lebih ekstrim daripada jenengan. Sahabat biyen niku Kanjeng Nabi ngidu ngoten mawon diuber ibune Kanjeng Nabi. Langsung dicupuk, diusap-usapno awake ngeten. Nek iso ditampani langsung ditilati. Getene Kanjeng Nabi niku lho kaya bekam ngoten niku. Getene diombe. Pipise Kanjeng Nabi niku lho Ibu Khaulah nek nang niku enten sedaya ten hadis niku. Bu, enten ibu-ibu sing biasa ngerencangi Kanjeng Nabi ten daleme. Bu, aku mah bengi polahe nduk jaba iku cuaca dingin, aku pipise nduk nangone wadah iku. Tolong sampean kok lak metu sampean buat pisan berjogo. Oke Kanjeng Nabi. Begitu digawa metu ngerti pipise Kanjeng Nabi mboten dibuat malah diombe. Terus lapor nang Kanjeng Nabi pun dibuat, nggih pun Kanjeng Nabi dibuat ten pundi? Ten mriki. Lho, jenengan minum? Nggih. Wah, wetenge jenengan mboten lara maring enten selawase. Sehingga beliau niku sampai seto sih ten riwayat itu enggak pernah sakit perut. Nggih. Kanjeng Nabi mboten kok, Bu, sampeyan niku najis kok diombe. Cara awak dhewe mesti ngoten. Mulai Kanjeng Nabi ngerti konsep barokah. Ekstrem kan niku barang najis, getih, pipis, barang menjijikkan, air liur. Tapi Kanjeng Nabi mboten kok, wah serek mboten. Kanjeng Nabi nek tahallul niku rambutnya niki lobur mboten sampai tutuk lemah, wis kecekel tangane sahabat. Royokan. Cara wong sakmangke mesti ngarani sahabat iku sirek kabeh. Kenapa? Karena itu konsep barokah. Niki salah satu yang mendapat niku namanya Khalid bin Walid. Niku nek perang rambutnya niku didekek nang kopiah. Kopiah niki kudu digawa. Khalid bin Walid niku nek perang gak gawa kopiah niki wis karuan panglima aja aku liyane. Kopi aku hilang ya. Nanti satu peperangan itu boleh ikan ketemu. Ayo nek dinteni kanca-kanca jere. Aku nek durung ketemu kopi itu. Karena ada rambutnya Rasulullah. Dia merasa pertolongan datang dari Allah niku barokah rambutnya Rasulullah sing melok dalam peperangan ini. Wonten niku nek wong sakmangke nggih ngarani sirik. Tidak, konsepnya niku ya Allah barokah rambutnya kekasih panjenengan Rasul akhir zaman sing jenengan kasih kula jenengan paringi pertolongan. Jaluke tetep nang Allah. Barokah itu boten meninggalkan Allah wong kita tahiyat niku at-tahiyatul mubarakatus. Niku lillah milik Allah. Nah niku ngaten nggih. Sampun. Mugi-mugi enten manfaat. Kula pamit benjing Senin berikutnya sampai 3 kali pertemuan mungkin insyaallah mangke di kantosi sementara kali Ustadz Syafi'i ada nasikan. Untuk mugi-mugi ini lancar sedaya, sehat selamat kuda pulih barokah manfaat. Al-Fatihah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awalin muqtahiri ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa firlana ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala muslimin. Takut dari kakak sarang-sarang subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.